Wilujeng dalu Mas Gareng. Wilujeng dalu, Mak. Wah, Mas Gareng pun istirahat napa dereng iki? Nggih, mboten ketang sak jam 2 jam sampun ning nyuwun pangapunten suarane rada ngagor-agori niki. Pilek iki ketoke. Nggih, nggih Gus. Niki Menika mboten pre kok Gus, wiwit 3 hari yang lalu jane wonten Klaten, lajeng wingi wonten Bawen Semarang. Remare pirang-pirang dina niku kula dikum tenggo wadem niki. nggih. Wah, jane nggih niki sing naminipun resiko pekerjaan. Nggih. Dalam situasi kondisi apapun harus dijalani. Nggih mboten ketang niki sing kapiran nggih bojo kula. Kok iso? Lah pripun tenagane sisa-sisa kula nggih pentas ten mriki bojo kula mboten komanan tenaga ya, Pak. Hah, ngene iki mboten napa bojo kula nggih pun apal kali lagian kula. Niki abot-abote nderekaken Gusipul niki. Leres. Wah, festival wayang pun lumados wonten tlatah Ngawi. Lagi niki lho setahun ping 4 teng Ngawi niku lagi niki. Elok tenan kok nggih. Nggih. Ya muga-muga gak waleh nggih Gus. Nggih. Pripun Gus? Bengi niki mboten saged nyedhek niki ngapunten krana kondisinya tidak memungkinkan. Lho menawi Gusipul mboten saged nyedak mriki, kula sing nyedak mriki kok. Gusik ta. Lho lagi lah kula nu mau anu Mas Gareng, Gusipul iki menggalih bab perkara tirap iki. Pripun? Kok beneh karo padatan lain padatan. Menika anu Gus, langkah samu dados ciri khas. tekadipun Mbah Gong Nggih. mengedepankan rakyat daripada pejabatipun. Nggih. Tepuk tangan, tepuk Menika. Tur niki posisi tarung ngeten iki nggih namung wonten Ngawi mriki. Nggih. Ciri khas Ngawi menawi Ning kula setuju menika Gus, kula setuju sangat margi ngaten. Oh, Menawi para bapak pun kathah hiburanipun. Nggih to. Ning menawi rakyat menika nggih menika remenipun namung wayang. nggih. Nah, mula lajeng Mbah Gong tanggap sasmita kaliyan Pak Wakil Bupati sak jajaranipun Nggih. dipun tata kados ngaten supados rakyat bisa menikmati betul-betul hiburan rakyat. Nggih. Maksud menika pamong-momong saestu menawa Gus dhateng rakyatipun. Nggih, yen perkawis mriki senimane nu ajeng dimodel pripun-pripun mboten masalah Gus sing penting ditanggap. Lah nggih to, Pak. Mengko masih gei taruh gedhe ora ditanggap nggih nyonyor. Dadi yen niki kula yen ngarani nggih taruh ideal kagemipun nganu ringgitan nggih ngeten niki. Rakyat saged nyarket, saged cedhak, monitore nggih sekeca nggih, Rama. Nggih, leres. Wah, jan. Margi anu Gusipul sampun wonten kedadosan ning nalika taun pinten kula kesupen ning cangipun nggih dalem, Gus. Nggih. Menika wingking gongso dipun tatani kursi ngantos dumugi wingking. Oh, Lah sang penonton dateng kursi diusung piyambak-piyambak penonton dilebet ten mlebet ndapi mriku. nggih, terus. Nggih, kula kemutan menika. Nggih, nggih. Wah niki. niki sae sih mangke saged ditiru di tempat lain. Nggih. Tergantung biayane. Nggih, sedaya saged dipun gotong dipun royong, Gus. Yen Ngawi Mbah Kung niku pun pokoke Mbah Kung ingkang dawuh niku nggih pun mesti lumados nggih. Rama Nggih. niki. Napa coba Mbah Kung iki singkatane apa sih? Pilek sik iso ta ora kira-kira Mbah? Kesanipun rak Mbah Kakung ngaten menika, Gus. Mbah Kung nika mbawahi Kitha Ngawi, Kabupaten Ngawi. Kung niku piyayinipun boten kumalungkung ning malah ngemong para masyarakat Ngawi, Pak. Niku kira-kira ngoten niku kira-kira. Nih ya mathuk iki Mas nek Nggih. nonton karo situasine. Lah Mbah Kung niku mboten nate kumalungkung ning wah ora tau lestarikan budaya, lestarikan malah mboten nate ning nanggap wayang mesti. Kadang kala lestarikan budaya, piyai mriku malah mboten tau nanggap e. Ya niki lak praktek teori ali praktek dadi siji. Nggih menika kasunyatan. Kasunyatan. Nek Mbah Kung lak biasa jenengan. Nggih. Niki enten wakil bupati asmane Pak Oni. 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 Nah, Oni. Niki tergantung niki. Piye reng? Kowe menjongak lho reng iki kowe dites karo Gusipul lho.
Nggih, Oni nika ana Pak Oni ati kula ayem. En Niat kula pancen menghibur. Niki kok kula nggih. Niatipun Pak Oni menghibur masyarakat mriki. I Isih enten sing kula enteni. Mulai panas. Lah nggih. Niki Mulai panas. agar pun mulai ngemis kula panas niki. Niki boten saestu Gus niki kula niki termasuk rekor kagem Kabupaten Ngawi mergi setahun kaping sekawan kula ditimbali wonten tlatah mriki. Alhamdulillah Gus niki nderekaken Gusipul mlebet tlatah Ngawi Festival Wayang Nusantara. Yen kula niki sing kula tak-atik malah mboten Pak Oni ning Ngawine kok niki kok. Yen Ngawi pripun? Nggih, Ngawi niku niki ningali ringgit Festival Wayang Nusantara sesarengan jeng Bupati kalian wakilipun. Nggih nika Gus Ipul dalu menika nggih rawuh menika penggagasanipun nggih saking Gus Ipul. Nggih, idenya dari Gus Ipul. Acara dalu menika menyarengi acara Sumpah Pemuda. Betul. 28 Oktober. Nggih, menika wayangan dalu menika dalangipun tetep Ki Anom Surata dalah Ki Bayu Aji. Ino isih ana garenge Semarang pokoke. Aduh. Yo. Niki Sumpah Pemuda niki nyarengi Sumpah Pemuda dadi ngiras-ngirus upama kula yen ngarani Indonesia no nggih saged dipun terjemahkan sae. Indonesia. Inka saking tembung indah negaranya. Maka tak heran banyak turis yang datang ke Indonesia. Nika dominan dengan petani maka disebut negara agraris. Nika netral dalam soal keamanan atau politik dunia, tidak timur, tidak barat, non blok. Winter karena Oke, golek pangan kok Gus. Terus Siapa saking tembung siap menjaga perdamaian dunia Indonesia menika. Kados yo Indonesia no kira-kira kula terjemahke payu pira kingko ya. Niku dadi yen satu nusa, satu bangsa dan satu bahasa Indonesia niki, Pak. nggih niku sumpahe ngaten. Nggih. Waduh, kula niku jane nggih enten kancane sajake sik topo doan iki. Nggih, Mbok anu di aturi mriki di metaramke cahaya ben enggal munggah nyang panggung kene bintang tamu sanesipun. Pundi? Mas. Mas. Pangapunten. Aku wong Ngawi kok disuguhi. Piye? Srepek ya wis kuno to. Lah karep-arep ngersake apa? Pak Anom Ya lah ora perso. Allah. Pak Bupatine itu Mbah Gong iki wis ping pindho. Menjabat bupati kok panggah srempek kae srempek. Lah terus piye? Modern yo orek-orek. Oh, orek-orek, iya. Ki asik. Ayo, Penonton ben dijogeti, Reng. penonton boleh joget? Lho. Penonton yo gen nonton kok. Lho penonton ben joget aku keplok. Lah sing joget iki kowe kok. Iya napa apa to? Orek. Masih Kang Topan karo Kang Andi ayo joget orek-orek. Iya, Wis sapa ora? Ya belajar toh. Esuk enjing sore sonten niki mangke bayaran pinten? Mbak.
kolaborasi karo kolak tahu karo terasi. kolaborasi iki dicampur karo apa ngono lho. Ya ora usah dicampur wong polose mendem. Ngawur tok. Iya dintekke iki. Ayo, Ayo lho Bu. kowe Kowe kuwi lho. Oh. Kowe kok Bare wong ngawi. Nanu. Ayo. Nanu nanane. Lah. Pari ana sing penakne lho. Ngetan bali ngulon apa setyane. Jangan ora piye, jangan ora piye. Arek-arek lalone piye-piye. Arek-arek Gamelane wis mandek iki lho. Nah nek gamelane mlaku sing nabuh piye? Maksudnya gamelane wis entek iki lho. Nek entek itu kuneh. Tan. Kowe mau ngedan lagi. Dak tambah ngedan ra sugih-sugih. Ora duwe isin iki lho. Masih kabeh yo gak duwe isin. Sing nemen gak duwe isin dalange. Kancane ngadep rono dhewe. Sinten? Aku tok. Kowe ki anggere joget kok ngeyel. Aku ora joget. Apa? Aku yang mergo kebutuhan biologis tok. Kok iso kebutuhan biologis piye? Aku rak ditimbali apa Anom Suroto. Iya. Jane ora iso aku. Lho, kok iso ora iso? Awakku rada ora penak. Ora penak. Ah terus Kena flu. Reneng kewajiban ini omah Ngawi ya Iya. ngiras pantes silaturahim karo Pak Bupati. Heeh. Mbah Kung. Aku nekat bendang mari wong wingi greges tak ombeni obat flu iki. Iya. Mari. Sak botol tak Oh, ilang penyakite. tak ombe kabeh. Heeh. Terus Bendang mari bareng tak ombe iki nang ono tulisane lho. piye? Sebelum minum kocok dulu. Reneng wis kadung tak ombe rung tak kocok, lah saiki tak kocok. Ngetan bali. Ngawur tok iki. Wis diombe kaya dikocok iki lho. Rumangsamu ki apa? Nek gamelan wis mandek, gamelan wis ora dicuthuk. Jogete ya mandek, ora ngucuk wae ngono. Ngono iku nyalahi aturan. Nyalahi aturan. Upamane mobil meneng aja disetir. Ah, Iya, jane nek mobil kan mati. Iki urip kabeh lho wong iki. Ya masa meneng kabeh. apa mobil ki mati? Mati. Sing ngomong mati sapa? Mobil kae iso mlayu 100 km per jam. Apa melayu kayak berangkang? Ono bis itu nglaku. Ngawur tok. Alhamdulillah. Nggih anu Kang To panunjukne wonten Gus Ipul ora-ora mau ciri khas Ngawi. Ngawi. Gus Ipul Endi? Orang-orang- Sing di Gus Ipul sing Siapa? pas lho. Siapa yang merasa Gus Ipul berdiri? Kok nekat ae. Gus Ipul orek-orek menika ciri khas Ngawi. Rening terkenal nganti diadopsi karo Madiun ono orek Madiun. Ono. Ning sing asli Ngawi. Ngawi nggih. Lah, Ngawi. pertanyaane, Iya. Kowe apa kepengin tak orek-orek? nek Kowe iki ngene lho. Ngawi ini baru saja menerima penghargaan dari dunia internasional. Kowe kudu paham. kudune Babakan pertanian. Sebab kelompok tani yang ada di Kabupaten Ngawi ini baru saja berinovasi menstek padi dengan pisang. Ih, hebat oleh penghargaan saka dunia Padi internasional. dengan Padi dengan pisang. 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 Wah, Hebatnya Ngawi iki. Dadine apa? Nogosari. ora caturan. Iya.
nek dikei debok kudu Nogosari. Lha apa? Naga debok. Ning luar biasa. Kejaba kuwi Ngawi iki ana pring karo pari iki dadi makanan. Disetek. Disetek pring karo pari. Dadi apa ki? Putu. Lah putu gak dicicak pring apa ora dicicak drem, sapa sing mangan? Tur putu ki hebate nek wis mateng didudul. Nah nek menungso salah sadurunge mateng didudul. Ayo, barang apa sing ditandur ning cukule nyempal karo sing ditandur. Lho, putu. Ora sesuai. Putu. Kok Kok iso putu iki lho? Barang sing ditandur kok. kowe yen mestine nandur bibit pring, Pring, tukul pring. pring, mesti. Bibit gedang, tukul gedang. Ah. Ning ana sing ditandur ning tukule iki ora padha karo sing ditandur. Apa kuwi? Mayit. Mayit iki ditandur tukule apa wong? Ora to, pathok. Jane tukule gendruwo nyucuk bun-bunanmu. Ye nesu. Ora nesu. Ati bane putu mau. Timbange Nogosari. Tapi alhamdulillah, iki mau enek wisata angkringan, ya ta? Ah. Enek angkringan. Pas nek kene bareng aku mlebu ning salah sijining bedak kono ya, stan ngono iki, enek jajan iki cilik sakmene, Mas. Sakmene iki cilik iki. Iya. Cilik iki. Iki bahane tak takone saka keju ya saka luar negeri, terus mari ngono tepunge ya tepung pilihan. Regane sakmene iki 50.000, Mas. Sing arep tuku sapa? Lho, ya aku. Lah kok nyapa kok? Lho lah enak iki, 50.000 ya tak tuku to. Oh, kowe tuku regane karo rasane. Lho iya soalnya enak Mas yo cilik. Jenenge jajane apa? Andi Jaya Waduh. jajane. Pak dhewe jeneng Andi Jaya. Andi Jaya jajane. Nek kene bareng aku 50.000. 50.000 bareng ning sisi sebelah kene iki aku mlebu beleng ngono enak sakmene iki jajan iki. Jajan gede. Tepungnya ya kira-kira tepung sortiran ya ta. Bahane iki ya sak ala kadarnya ngono kae. Gede regane mung 5.000. Jajan apa kuwi? Topan bonjrot. Sing dodol sik ana tak. Ono takane ndase ngono. Sik enek ngono. Adik iki tuku panganan kok kudu weruh barange sik ya. Aku wingi jajan iki urung weruh bayar barange iki lho urung Iki weruh. perkara jajan iki. Aku jajan urung weruh barange iki lho wis wani bayar 100.000. Lho apa kuwi? Nek guyangan. Sik. Takon Ora usah ado-ado. Kowe nyang odong bathok ae lho. Wis ayo meremen. Nek perkara jajan kuwi galek ono jajan plikipu. Galek. apa? Galek ono jajan plikipu. Galek. Nah, Iya iya. nah nang kene Palembang ono jajan pempek. Pempek. Empek-empek. Enggak pempek to. Empek-empek. Pempek. Pek. Nah, terus Malang ono jajan kontol kambing. Cek, Takono Gus Ipul lah yo. cek. Piye modele ki piye? Ya kaya kon, kaya sing digawa kambing kuwi. Kuwi sumpah kuwi aku ora gawe-gawe kuwi. Agak. Gus kok kan diarani kuwi ilhame piye, mau-maune piye? Ngeten lho Romo. Aku Kuwi kaya sejarahe piye? Sejarahe ibu-ibu PKK dong lumpuh. Heeh. Jane sing diundangi Pak Bupati, Wakil Nggih. Bupati, Ketua Heeh. Dewan dan Iya. camat. Lah kok sing teko RT RW Mudin. Entek suguhane. Oh. Karek bahan tok iki isine iki kinco ki Iya, iya, klopo iya. kayak gula lho. Iya iya iya. Lah glepung entek terus digolekno glepunge martabak. Terus diuleng-uleng mek dadi loro. Terus jenenge apa nu bingung. Lah kok ono wedhus liwat. Lah wedhus liwat ora ngene lah kok mungkur ngene iki. Lah kok nyate jeneng wis ora usah jeneng rono jenenge kontol kambing. Lah maratu aku ya mesen pan bener Malang ini terkenal jajan kontol kambing bener leres ngono. Nek ngono aku gawakno. Kula gawakne tapi aku lali tak gawakne kambinge tapi kontole keri. Gak iso kok dhewe-dhewe iki lho. Ora dadi siji. Puangane enak ya. Aku yo kaget barang tak pangan nek jajan nak mau kriyek-krenyes tak pacuwok kok iso mbek. agak. Lu mau gratis lu ya wegah tuku. Wis ngene perkara manganan ae. Hah. Mangan ae.
Lho, sik ngene. Nuwun sewu bujake nuwun sewu. Kuliner lho. Keleresan kula niku pikantuk rejeki. Eh. Nggih, pikantuk rejeki sir kula niku berbagi nikmat kalian kanca-kanca. Leres. Piye? Lek mangan piye? Mangan. Melu aku mangan. Melu. Mangan ya, setuju ya. Melu. Mangan ya. Heeh. Umpama mangan karo aku, sampean milih ndi? Mangan embong, mangan dalan apa mangan omah? Aku senengku mangan dalan. Mangan dalan. Aku mangan omah. Ha. Kowe mangan apa? Mangan tretek ae aku. Sik to, kok iso mangan tretek piye to? Lah apa bedane dalan karo omah? Ya lek dalan-dalan kabeh ngono lho. Aja bingungi kowe. Mangan dalan iki maksudnya. Maksudnya mangan dalan ki ning warung. Warung, mampir warung. Lah mangan omah. Mangan omah ki ya Mangan ning omah sing gaweke bojo. bojo sing masak, sing mangan awake dhewe. Ngerti basa apa ora kowe? Mangan jembatan iki nyolong mesti jembatan didol. Ngawur cok. Ya Mangan wis, apa kowe? mangan Merah. dalan, mangan dalan. Mangan dalan. Berarti ning warung Mas Warung. Gareng. Sampean kira-kira seneng ndi? Warung Padang apa warung Tegal? Aku Tegal. Aku ya warung Tegal. Kowe warung apa? Warung kuburan ae. Warung kuburan iki, Pak. Bodokan mayit barang. Sing ginjal sing padha karo Kowe kene lho. jane ngerti ra warung Tegal? Warung Tegal iki warung sing Tegalan itu. Warung Tegal ki biyen sing dodol wong Tegal, mula disebut warung Tegal. Lah nek Padang, Ya sing dodol wong Padang. warung Padang gampang. Apa? Beran kuwi amenis Padang kabeh warunge. Lah kok iso ngono? Tutup kok. Ngeri ke sih. Wis mangan warung Tegal ya Warung Tegal. Tegal. Warung Tegal. Mas Gareng senengane sego rames apa rawon? Ya ciri khas kene rawon. Aku rames, kowe sego apa? Sego wingi lho enak. Kok sego wingi piye to? Ya manut rawon-rawon. Rames-rames. Mangane ditari. Ya aja suwan, sego rames siji rames kabeh. Rames kabeh. Kok terus ben rukun. Mari mangan ngombe. Ya ta. Sampean wedang susu apa wedang teh? Teh. Aku ya wedang teh. Kowe wedang apa? Sonar. Dadi nek angopno wireng. Kok iso solar piye to? Teh. Kopi. Teh. Nah, Terus kowe nari apa? Hah? Kowe nari apa? sampean tari. Sik ngene. Kowe senengamu apa? Ngono wae yen adikmu lah wis ngeplot kudu iki. Ya, Kan ya. iki Ngono kesenenganmu. lho iki nawani tok iki lho. Mumpung iki ning ngarepe Gusipul ge disekseni. Kowe senengmu mangan ki apa? Nah, ngono. Senengamu Rawon. rawon. Pirang piring. Sak piring setengah. Ngombene apa? Tes. Heh? Tes. Es teh. Es teh. Es teh kok. Es teh pirang gelas? Siji. Sepiring sak gelas. Lawuhe apa? Begedel. Bergedel. Wis parek? Marek. Ya wis. Pinter. Ayo. Mas Gareng ya Allah, mikire kanca ki tenan, gawe senenge liyan ki ora. Wah, contoh. Piye? Seneng tadi marek to, marek to. Marek. Ya wis. Wis. Lah mangan ya. Lho kok iki sego rawon sepiring, teh sak gelas, Iya. bergedel siji. Wis parek? Marek. Ya wis. Wong wis parek kok. Dalam rangka membahagiakan diri sendiri itu adalah membahagiakan orang lain. Mulane kowe diseneng, kowe seneng ora? Seneng. Lah iya seneng. Tapi gak badok iki. Oh, Ayo, ngene. ayo. Sik, kowe butuh ngene. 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 Ayo, ayo. Iya. Ngene, tangane ngene. Iki dikempit. Ngene. Yo, Mangan nih. sing ngomong mangan sapa? Kowe lak kepengin ngene. Ngene. Ayo. Nanti bangun, Pok. Wes ayo aku sing gak mangan. Weh, Ayo. apa? Mangan men aku. Mama, aku wis warek. Reng. Wis parek kok. Warek. Aku ya warek kok. Wah, kok ngejak mangan kacane. Geger. Mboten. Anu supaya ora geger tak goleki kancane ning putri. Nggih, bosen kok kumpul wong loro niki. Aduh, kalau ngenyek. Sing putih sing rada mentes ngoten lho. Pun Sing putih. nikah. Piye? Sapa? Sumpet ana kupingmu. Sebabe Wonge ayu. lho kok iso ayo disebuti kupingku iki lho. Dadi bang tak tutupi matamu ora ketok. Sing kira sing Gandang apa salah? Ku cilik-cilik kandang apa becak mlaku pipi-pipi akeh tapi ora butuh apa-apa butuh wis saben
Aja kaya ngono to. Wong kuwi wis mbok niati arep mbok pek kok mbok elek-elek bareng ana wong ayu kuwi ora kena. Tahu aku tukaran karo bojoku malah dilokne mara tuwa. Ngapa? Kowe nyapa tukaran karo bojomu? Ha iya. Mara tuwa tak jawab. Sakniki pun remek. Lah ancane remek mergo wit enom antek tuwek mbok emplek-emplek. Dadi klek-klek gitu. Kowe arep kepungan apa ora? Siap. Kenalan. Tepungke. Sinten namine, Mbak? Kula Eka Mas Gareng. Eka. Minggir. Ojo mbok senggol. Heeh. Nek mbok senggol ibarat karet mbok lintir. Nek mbok culno mak digadur. Asmanipun Kula sinten? ngatemi Mas ngawi. Daleme pundi? Daleme pundi? Alah ngawi iki beran. Berat. Celake stadion mriki lho. Sampun dangu mriki. Alah pun mulai tahun 60. Bajingan. Lah kowe rasa Rupane ayu kok suarane kaya dukun kesurupan. Lah ya ngono iki nyawan wong lambene kowe ora obah kok percaya. Takon sing apik. sing mesra ngono lho, karo wedok iki lho. Karo wedok sing mesra zaman saiki iki modern lho. Wong sak ngawi ro kabeh nek aku ki piyayi. Aja mbok surung nabrak sing nesu kene sing delokne aku kowe keplok paling. Sumpah kowe mesti seneng aku jare ngomong itu. Aja mbok surung. Ning sing mesra. Dik, ya Allah, ngerti omongan Jawa ora to iki? Aja mbok surung. Oh iya. Ibu ini bosok. Dik, Apa? surungan. Mak ngurung pas kok. Ayo sing apik. Wih, wong nek ayu, irunge kaya Asanti. Kaya sama? Asanti. Lambene. Lambene Dewi Persik, pipine kaya Syahrini, bathuke Satria Baja Hitam. Oh, di naminipun sinten, Mbak? Jenenge nyong Eka Lek. Mutiara kowe. Kowe marai ora sopan kok ngono kuwi. Nyong Eka. Nggih. Eka ki bojone Pak Yong ngono maksudnya. Saya kamu jeneng Pak Yong lho. Jenenge nyong ngono lho maksude. Oh iya, sayang, aku semua yang ngono motone teh mriki. Iki karo sing Nyong Eka. iki karo sing ning HP-mu mau apik ndi? Apik iki pol. Alah kowe nek arepe wong kuwi lho kowe ngelem iki. Mau ngelem sing ning jero HP. Mbak sampean wis Weh, wae. elah. Gosok. Ora iki Sik. cekere iki yak-yakan andi-andi oleh. Toh kowe kaji lho. Ning ngawi iki kesuwur. Kaji topan omahe beran ngawi. Ya toh, kaji lho. Omah demak-demek karo sikil nang wedok. Kaji sikil Kaji apa? demek-demek kowe iki Kaji sing mabrur sing tobat lho, ora usah demak-demek karo wedok Lah, ya, sini kowe. bukan muhrimnya, hukumnya najis menggoladon. Kaji apa kowe iki? Kowe yo ora sopan. Marahe kowe durung kaji yo. Lho, aku haji kanggo sing gawe urip gak tak pamer-pamerno wong. Terus Haji kanggo sing gawe urip. Iya. Nyekel wong ayu kanggo kebutuhan urip. Kowe nek ora ayu ora urip ya. Sumpah. Sampai sak ombene wedang kopi. Dadi anu hablum minallah, hablum minallah. Hablum minannas. Nggih. Ngawur tok. Pilih jeng dalu Mbak Yuli Cang. Wis sik jenengmu sapa to kok? Mbak Yuli Cang, Kok licang iki? Limbuk Cange. Oh, alah disingkat to. ning aja disingkat tok sing ngrungokke iki keri. Kok Limbuk ya limbuk, cange ora licang ngono. Lah yen limbuk karo cenguk. Ayo, singkaten limbuk karo cenguk. Ayo. Linguk. Ah. Nek aku bakal senenge diceluk licang. Apa? Aku wis tak bayangno. Lho, bayangne piye? Nek dicencang piye rasane? Ngawur tok. Oh, iki abak iki mung casing-e ayu ning logate tetep kedaerahane kenthel. Lah ya wong bahasane dewek-dewek. Daerah pundi to, Mbak? Kebumen Lek. Ngerti kebumen iki ndi? Kebonan ya. Kebumen kok Kebumen iki kebonan. kabupaten. Ya aja ngulon ya lho. Oh ya aja ngulon. Yo ngulon. Mulane ngene lho, Pak. Kowe ngerti ya. Mbak Eka iki kan kesebut sinden. Iya. Yen wayang iki mesti enek dalang, enek wayange, enek sindene. Sinden iki barang siji nggo pepundhen iki wong tuwa wedok. Ah. Lah tak Oh, takoni. berarti ki wong tuwa wedok. Dianggep ngono. Dianggep wong tuwa ngono. wedok? Iya. Oh, Apa? mi. Mulane kowe kudu ngerti lho, iki wong tuwa wedok. Apa
sebabnya sinden iki kok mesti nganggo sanggul lho puter ayo. Loh, sebabnya napa Pak Ayo, Dik? tupan iki. Ayo, apa sebabnya? Sinden kok mesti nganggo sanggul? Kowe wong tuwa lho jawaban sing Sebabnya iso. napa Lek? Mergo nganggo bayak jarit mesti sanggulan. Alah ora rasional, pan ngono kok melu gosip. Lah kuwi apa sebabnya sinden nggih sanggul? Ayo nganggo helm ya kaya polisi lalu lintas. Sing apik kok ana suwi-suwi ben koyo gandrung. Monggo meneh direbut wong telu kok. Nah, monggo. Mbak, antarane aku gareng ngandi sing sampean pilih sapa, Mbak? Mbedek aku. Lah, Lah. Nah. sugile kowe. Lah nek aku genah milih sing tampil beda no. Lho, iki diruwokke tampil beda. Ngono lho. Lho. Sampean tampil beda ngene rauki praya sapa iki gak cukup iki. Loh, ora apa-apa. Aku ki ngesir karo Lek Gareng iki senadyan raine bagus ning dekne iki ora ngetokne kebagusane. Iki diruwokke ora kaya kowe pamer-pamer letek dipamerke. Kaya aku ki bagus ora pamer, tak tutupi gen ketok elek, mergo kumpule karo wong elek. Lho, Paurono. piye? Piye? Omonganmu ngono wis bener. Lho ya wis to. Ya syukur nek wis. Wes aku tok iki lho. Mula dheweke milih sing ngene iki tipene sing wong ora sombong-sombong kaya aku. Eh, senengane ya wis Cek. apa enake ngono ya. Nah, Umpama kowe dadi bojone iki anu gelem ora? Umpama lho. Gak. Lho, Lah kok ayu lho iki. Munafik, kowe munafik. Ayu lho iki. Ayu ki sik enom. Bathuke Nino Cendani. Iya. Pipine ndureng sajuwing, irunge bongkok semene, Iya. payudarane nyengkir gading Iya. 40. Swidak 5 70 melorot kabeh. Lho, Sing kaya cengkir gading akhirnya kaya tas kresek. cengker gadeng kok terus dadi kaya tas kresek lho. Terus keterangannya ini apa ora kabur kabeh. Ya. Pas kresek. Ben rada anu kei banyu. Kuwi rak nek umur 40 munggah. Lah engko rak sedenge umur 40 munggah terus jenengan ki apa ya jek urip. Ya kuwi. Kowe ditungane mati. Kowe ditungane mati. Gara. Tapi aku mati nek tas kresek tangi neh. Hidup kembali. Bagaimana keadaannya Nyonya Ika? I love you. Ngerti I love you to kowe? Yo ki apa? I love you kan aku cinta padamu. Oh, bahasa Inggris. Saya Inggris. Cayu pet bok deplon. Lho, Piye mau? Kamu tuh bahasa apa ki apa ki artine apa? Pet bok deplon. Apa ki artine? Mepet tembok madhep ngulon. Ngenteni bis. nggih. Monggo nek dawuh Iki menapa. kan apa iki? Lho, Kayak napa niki Pak Eka Pak? Nggih. nggih menika kathah nawala ingkang kula tampi Mas Gareng Mas Topan. Nggih. nggih. Inggih sing sekada tak aturke sik. Minta lagu Blitar. Oh, Kagem Mas Kanang lan Gus Iful nggih. dengan ucapan semoga sukses dari keluarga besar Marahen Magetan, Bapak Mariono Magetan. Amin, Nggih. Yo diaturke Blitar. Bentar. Mbak Eka. Dipun garap rong rambahan. Sak rambahan sulis, sak rambahan kur. Mbak Eka, Nggih. monggo diaturke buka celuk. Ora anu. Buka gamelan iki kena. Monggo Mas.
syukur. Wis pokoke sing penting ki wani. Perkara ora apal ki keri. Aku balak-balik Sing penting Eka Blitar nggih wis penting. Nggih. Ora ketang ora apal ki keri sing penting. Ya. Sing penting yakin sih. Yakin sih. Pede iki. tekan gone bubar. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa yen ora ngono kapan wanimu. Manusia tidak ada yang sempurna. Dadi yakin sih. Heeh. Mbak Ika yakin Yakin. seneng karo aku? Yakin perkara lagu Blitar iki lho. Yakin mau lho. Iso yakin karo seneng karo Iki kowe. urusane lagu kok iso seneng karo aku. Aku ngomong yakin. Nyanyi Blitar ora ketanggur tekan Ngawi tok. Lho ning paling tidak dengan begitu kowe engko sesuk belajar ngapalke. Nggih. Nah, Lah ngono. kula niku lagu-lagu sing ndek mben niku lali sing anyar ya urung iso kok le. Sing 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 ndek mben biyen lali. sing anyar. Urung iso. Lah kowe iki modale apa? Kowe ketoke ayu ning kok blok ya. Ketoke ayu goblok ngono maksudnya. Kae bojoku, Mbak, nek sampean ayu tapi tetep apik. Emang lho nek aku goblok le. Kowe ngilokne bodho to. Jan. Baleni neh lek jare. Malah ora kajen to kowe syukur kowe. Ngomong ora tau ditata. Diteges lho. Baleni neh. Diteges. Wis ayo cemui. Ayo balenono neh ngomong kaya mau. Balas lho. Balas. Cemui. Ndang balenono meneh. Mani ngono lho. Aku mau muni piye to? Ayo. Lah kowe ngilokne ngono. Ngeloni apa mau? Kowe Ngilokne goblok. goblok. Kowe barang iya no. Lho kowe iki ngilokne kene kok, Zak. Ayo kowe barang melo sing goblok ki aku kok sampean. Lah sapa? Sampean nyapa gak gelem tarabi, kan goblok. Kok iso Malah justru yang gelem mbok rabi, kowe ora goblok meneh dedel. Wong kowe kok entuk iki lho. Lah masa aku dirabi karo jenengan? Kok Sik to, aku ora sampean tolak. Heeh. Heeh. Ya Allah ya Rabbi wong beneran, Mbak. Lah ngopo? Aku sampean tolak gak oleh sak dhuwur sampean ya sak isore ra apa-apa pokoke. Pokoke ono. Karo meneh wong ki oleh gitok. Kayune kok ngene kok mbok rabi ya ibarate kaya rembulan dirembeti tekek. Rembulane aku tekek iki. Iki wis seneng dilokke ngono. Ora sapa ngelon aku teke. Lho ibarate ngono wis. ibarate iki lho, kene rembulan kowe iki tekekno lho. Ya ora apa-apa tekeke gremeti bulan. Kok dilokke tekek kok seneng iki lho. Nyapa timbang dilokne ya, ya Mbak ya. Arep apa kowe? Kanggo kebutuhan urip. Kowe ra peke dipersani Gus Ipul ra peke. Nyapa wong Gus Ipul ya kepingin hasil. Ngawur coy. Kowe wani muni ngono kuwi ning andeke Gus Ipul kono ndang. Ndang, wani nek berapa? wani. Wani ora? Gus Ipul. Piye?
Aja iki. Ngapunten. Kok wani calon gubernur Jawa Timur kok wani. Makane wong Ngawi tak anggap ketinggalan zaman nek gubernur ora milih Gus Ipul. Tepuk tangan untuk Gus Ipul. Ono lho sembarang dituruti ya nggih Gus nggih. Alhamdulillah Gus. Pikatuk salam ke Mbak Yas. Gus Ipul harus all out. Wah, bosone all out ki apa? Apa all-out ki apa? Ya tak kok sing ngomong aku nirone tok. Kowe esuk yen Gus Ipul dadi gubernur kowe ya jangan milih Gus Ipul ya. Ya Allah, wingi lho, dandip kene lho sadurunge aku neng anu arep diangkat langsung dadi kapten. Lho. Kok iso kowe Dandip kene aku diangkat dadi kapten. kapten apa? Aku mau kapten anu merta berarti mati sik. Oh, karo meneh dadi kok pangkate kapten. Iki koramil kapten iki. Ya terserah wong sing dadi aku duduk kowe kok bingung. Wong pancen ngrumudeng ati. Sane jenengan rewangi lar-lareni to. Ya ora ngrewangi ngawur dak kowe iki lho di. Jenengan rewangi niku lho niku malah. Lho ora nek ndandimu ya paling ora ya letnan kolonel. Oh, Ya terserah wae kita kapten Kok kapten. kabeh ora Kapten jan rame lho. Kowe sing bodho kowe ancane sini-sini ketara ra sekolah kowe. yen kowe bodoh iki kancane melu isin. sing ora usah melok tak aku dhewe. Kowe biyen sekolah apa ora? Ora, Sekolah apa? terserah aku. Lho jaremu kowe sarjana. Sarjana weh. Sarjana apa? Barang. Sarjana sembarang Aku piye? gak seneng dulur-dulur kene lho, dulur-dulur kene. Aku oleh Pangdam teko Pangdam. Iya. Dulur-dulur kene putra-putrane lulus SMA tahun ngarep. Iya. Dadi tentara lewat aku tanpa biaya wis oleh seragam sepatu wis sudah dinas. Lho, iso mlebu dadi TNI. Lho, Tenane. kowe iki apa kowe iki lho? Ya aku perintah Ya terus dinas. dinas wong tentara karnaval. Masih dinas sak karepmu ora sak karepmu. Kok iso tentara karnaval. Tetap tadi tentara tapi. Ayo. Baik karena apa? Timbang dadi banser ana Gus Ipul tok ngumpul. Yo ora. Karnaval. Oh, kegiatane dhewe. Enggak sakmene napa ngratan lar-lare mung digalih niki. Kurang pengalaman lar-lare teng wayang. Gayamu kok. Kok sik Sajake kaya ya dhewe. Model kok lari-lari kurang pengalaman nang wayang wis duwe pengalaman to. Apa pengalamanmu ki apa? Ya Allah, kok takokno to. Lah ya apa? Wis tak iling-iling. Mas Gareng iki genah lho. Mas Gareng iki sarjana S1 ki. Lah aku S3 kok. Lho. Dokter kowe. Sluman selamat. Dokter ora gak selamat arep nyapa sambar bledek ndase pecah le. sik hubungane apa? Oh, wong dadi dokter kok disambel bledek lho. Nah, duwe dokter kemeliti menek anten karo bengok-bengok sambar bledek kowe pecah. Ora kowe dadi dokter biyen S1 mu ki apa njupuk apa kowe? Apa? S1 aku njogo nang ngene Universitas Erlangga, Jurusan apa? Fakultase kedokteran. Kedokteran. Langsung kedokteran lho. S2. S2 aku njogo nang Gajah Mada njogo sosial politik. Wah, soswal. Nggih. terus S3 nang Universitas Diponegoro aku njogo TV nganti sprene gak tak balekno. Aku suwun nek wong akeh. Kok endinge dadi maling kok le. Maling, sampean ngene aku maling. Lah cari-carane piye kowe maling kok? lha kok jiko TV apa ora maling? Ora aku nyilih kok. Nyilir apa balekne? Urung tak kober. Kok. Oh nyilih ora nembung. Nggih nembung tiange mboten enten kok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Melujing dalu nyuwun gending pepeling. Gending menika kagem Gus Ipul Nggih. mugi-mugi saged kasempatan ingkang genayuh Jatim 1. Amin. Dipun berkahi Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Saking kawula Bapak Haji Dasi Wiyono Magetan. Niki sedaya tesih bertahan loh. Nggih, Lengkap ini. Masih tetap bertahan di sini termasuk banyak kepala desa sing rawuh. Terima Oh, kasih nggih. para kepala desa. Kepala desa se-Kabupaten Ngawi. nggih. Nggih. Ya wis upama satusane sepiro pamane lho nggih. Apa kuwi? Kok satusan ki apa? Infak. Kanggo sapa? Kok iso infak ki rumah aku. Kowe iki Enten juga anggota DPRD Jawa Timur Pak Kusnadi pasti. Bu. Nah, Pak Bambang.
Dari Pak Gianto, lengkap nih gitu ya. Buntari. Nggih, nyanyi mangke. Buntari ta, Bu? Nggih. Rawo. Buntari. Loh, sapa kuwi? Oh, Mbak Untari, Pemalang. Oh, Ben. kan sedulurmu. Biyen ketua koperasi SBW nggih. Nggih, betul. Bojo kula anggota Pringku utange jenengan lunas nggih. Anggota SBW kok lunasi kono iki rumah Jebule kere. Ya bojomu ya lunasono kok ya. Oh, sing penak kowe sing lunasi wong liya kuwi. Informasi Mas Gareng. Dalem, Pak. Bu Untari cedak banget karo seniman seniwati. Leres pendak tahun menika wonten ringkitan Nggih. seniman seniman lokal dipun timbali. Mula nggih anu nggih budaya nggih jiwane Bu Untari nggih. Nggih katuran minggah nyanyi. Loh, Aku rawani Mas Tani sing Mas ngerti. Teman, Mas Teman. Monggo, ayo. Saking PDIP to. Nggih. Mbak Untari ayo. Mbak Untari menika perintah saking Bu Mega Alah, menjenengan. alah. Perintah. Kowe sing kene wae aja tekan Bu Mega kok. Tambah wedi. Ayo, jare ke cedak, jare sedulur. Provinsi iki sik kalah karo aku. Lho, kok iso? Kok iso? Aku Dewan Pusat. Lho, kowe ya DPR. DPR Lho, lah terus kowe biyen dadi DPR iki genderamu apa? merah putih. Tegese iki kendaraanmu iki lho. Ini kuwi lho. Biyen sepeda motor terus dukokne emak. Maksudku iki partaimu iki lho, partaimu apa? Partai Tambahan. Kowe lek DPR RI, aku takon kowe DPR RI komisi piro? Ya terserah kadang-kadang 10%, kadang-kadang 20%. Maklar iki jeneng. Monggo Mbak Utari, Monggo, aturan tidak mriki. Monggo para kaca dipun jemput metarawan to. Yo. Monggo Mbak Utari. Monggo Ibu Utari. Kemarin aja. Kasir, kasir. Puji dalu, Bu. Sing Sekalian. dalu Bapak Dalang Sembah nuwun bareng berkahi rawuh. kepanggih malih Amin. wonten mriki. Nggih, Pak panggih Dalang rawuh. sampun ngagem abrit nggih. Amin. Nggih. Sampun ngagem abrit. Nggih, kula Menika derek, Bu. pun panjenengan Derek, Bu. inggih. Damel Panjenengan kok. kok lorek. Nek lo manut sing bayar. Ning anu nuwun sewu lho wong
Dek bodor men tindak dateng Mas Hasto. Hasto. Mas Nggih, Hasto nggih. nggih ulang tahun sing mongko 50 kula Mboten kalih saged matur. mriku Ya, terus nggih. semanten. Anu kepareng kula matur nggih palen panjenengan. Nggih. Ah, apa? Nggih nuwun sewu mbok kendaraane tahun 2018 diampilaken Gus Ipul. Oh nggih. Oh nggih. Nggih. Keperucut wis kadungan. Lah menika sampun lurus menika. Nggih, alhamdulillah, alhamdulillah nggih nggih. Jane pas nek gubernure Gus Ipul terus dewan-dewane sekretaris dewane kados menjane jane sepas banget. Pase kok ngendi? Pase kok ngendi? Wis pas wis gak kena dintit blas. Ngenditan. Pak Dalang sugeng dalu. Iki lho sing dalu, Bu. Dalem tak paring uluk salam dumateng seluruh warga Ngawi. Nggih. Yang saya hormati Bapak Wakil Gubernur yang sekaligus nanti sebentar lagi jadi gubernur. Amin. Amin, amin, amin. Kemudian Pak Ketua saya yang pakai baju merah itu, Nggih. itu namanya Pak Kusnadi. Bapak Kusnadi. Oh, nggih. Dados beliaunya itu Puja Kesuma, putra Kenapa? Jawa kelahiran Sumatera. Oh. Nah gitu. Terus itu yang paling ganteng sendiri yang lurus saya itu Nggih. dulu preman, Oh. sekarang bupati. Oh, Bakong toh? Nggih Bakung. Ngoten, Pak. Bakung kalian Mas Anto, Pak Sirmaji, Nggih. kemudian Pak Samsi, tadi ada Mas Joko, ada Mas Lokos, Mas Bambang Yono, ada Mbak Mimin, dan ada semua Wah, teman-teman jangkep. dari Lengkap Magetan, dari Madiun, ada Nggih. Mas Anang, Mas Wawan dari Bojonegoro, semuanya. Yang paling menarik ini kok wonten paring asma Karjo. Tuh, Pak Karjo. Tapi mboten ACDC. Oh, Oke. nggih, nggih. Nggih mboten ACDC nika. Pak Karjo. Nggih, lurus kemawon. Priyantonipun nika pundi tiange? Monggo kula aturi jemeneng Pak Karjo. Delik katose, pundi Pak Karjo, tiange? monggo. Pak Nah, Karjo. delik, tiange delik. Soalnya senengane Oh, delik niku. tase. Oh, Pak Karjo dipatosi tesi. Sepatut. beda. Spesial khusus kagem rombonganipun Bapak Dalang. Inji. Alhamdulillah kepanggih malih wonten Amin. Blitar, wonten Mojokerto, wonten Ngawi, dan Inggih. juga Ibu yang senantiasa bersama-sama dengan Romo Dalang dan seluruh warga Ngawi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini Pak Gareng. Dalem. Saya nonton wayang di mana-mana yang paling penuh sampai jam 12 malam di Ngawi. Tepuk Betul. tangan untuk warga Betul, betul. Ngawi. Tepuk tangan untuk Tepuk tangan. Kabupaten Ngawi. Sini memang Ngawi pusatnya. ramah, betul-betul ramah nggih. Nggih. Terus siang enten dirose Pak Ketua Dewan. Nggih. Ramah itu di luar, di dalamnya garang. Ngoten terus. Niku maksudnya terus pundi? Nggih, maksudipun rap lho. Ramah di luar, garang di dalam ngoten. Apa? Ramah di luar, garang di dalam. Garang. Garang nggih, garang Iya. di dalam. Garang nu kereng. di jero. Berarti tipene salak. Salak ki kan jabone empuk, jerone kentose atos. Sing bener maneh gedhuk jerone granat. Ini yang bersama-sama Ibu Ana. Lah menika Nah, ingkang kula monggo nyuwun Mbak pirsa. Ana tepangan. Tepangan. Oh, Bahasa Indonesia ndak apa-apa. Bu. Mas Hendra. Nggih tepang nami kula Ana Mawana DPR RI dari Dapil Bojonegoro Tuban tetanggang Kali Ngawi. Oh. Alhamdulillah. Wah, dukungannya Ibu akeh banget. Maulana saking DPR pusat nggih. DPR RI kok pusat nih. DPR Nggih sami RI. mawon pusat Leres, DPR Bapak. RI. Komisi pinten, Bu? Komisi pinten? Komisi Tergantung jenengan nyuwune pinten. 10%. mau diurui karo Pak Topan. Mbak Niki Utari. rumiyin nek wonten nang kula nanggap wayang ten griya kula, paling eling setunggal kula. Aku ya ahli sunat ngono jare. Piye caramu pan nek nyunat? Gampang sedina le swidak. Lho carane apa? Ya bocah-bocah tak kon jejer-jejer ning rel sepure liwat. Sampai Niki sampai jan kurang ajar nih. ngono jenengan aku sunat yo ndelokno. Ngawur cah. Inggih. Anu badhe ngersakaken nembang menapa Bu? Ayo Mbak Utari. Lingsir wengi nggih Rama. Lingsir wengi. Lingsir bagi nggih. Nanti dilanjut dengan karena Mbak Ana bisanya perahu layar. Oh Habis iya. lingsir wengi terus perahu layar. Nun sewu Mbak Utari satu lagu 100. Iya. Apa ki? Orang nggo kesak belas sih piye to, San? Kowe iki rumahku kaya Rumah samu karaoke kok piye? Piye to? Kowe iki muni ngelok-ngelokno nek aku oleh ya mbok royok. Dene ya ora sopan Kowe to. jan mau munafik tenan. Cek Matur wong. nuwun kagem
Gusipul yang telah demikian cinta budaya sehingga Amin. sampai menggelar wayang di 10 tempat. Amin. Karena itu semua karena beliaunya cinta budaya yang sedang kita Tepuk bahas tangan untuk bersama-sama. Gusipul. Tepuk tangan untuk Gusipul. Dan seluruh Pak Bupati Ngawi dan semua sahabat-sahabat para sederek wonten Ngawi. Ngawi ramah. Nggih. Lagi ini kita buntari kok dhisik kok nggih. Terus Dikabarke jare Gusipul ki ora seneng wayang. oh, mboten niku. Pun duwah pun. Nggih, niku wonten griya wonten sak kotak wayang niku. Lah nggih. Tapi wayangan, wayang tiang. Sik. Wayang wong. Wayang orang. Monggo Bu, lingsir Lingsir wengi wengi. nggih. Nanu nanu. Lingsir wengi. Ibu sinten di tiang tiang suarane cekak mboten apa-apa nggih Pak Karet. Alhamdulillah. Tepuk ngagem Buntari. Pangapunten cekak-cekak. Jane Maksudipun sae. menika anu Boten Mbak Karet. kulino ngoten Nggih. mawon. Maksudipun benjing menawi sampun dados gubernur. Nggih. Muga-muga janjine bisa tak ugem. Amin. Amin. Nah, nggih. Jadi nanggung duh tibane aku dhewe sing nemai nandang broto. Kadung loro sambat sapa? Nggih. Sambat Pak Karet. Wah, kula dhewe tukang sahabat kok. Panggih Karen Pak. Wagu. Oh, Ngaten nggih. nggih. Amin, amin, Bu. Nah, itu Aduh. maksudnya. Niki mung Pangapunten. Nah, sekarang Ibu Ana badhe Mbak Ana, derek monggo. nyanyi. Apa tadi? Praulayan. Praulayan. Sik. Nek Monggo, praulayan. Cok. Sik ngeten nggih, ngeten. Nggih. Kalau penyanyi profesional harus tanya sama penontonnya. Ya, saya sebelum menyumbangkan suara platinum saya, Suara tak platinum. kira plat nomor.
Ada dua yang saya pintar nyanyi. Satu perahu layar, dua getuk. Milih putih niku nggih. Dalam? Saya tengah penonton. Getuk. Gedhok. Mbak pun getuk. Nggih, monggo. Monggo Cak, gedhuk. Sore-sore anu. Kak celuk, Bu. Sore-sore. Sore-sore. Sore-sore padang bulan. Bagus. Ayo kanca Padha dolanan. Rame-rame bebarengan. Rame-rame edak kegojekan. Pop. Kae-kae rambulane. Hop. Nah, niki Bu Ana kersanipun mboten rangkep iramanipun. Oh. Dados rada anu rada sesek kaya pop. Sing Sore-sore padang bulan kan Sing iki. bot, lagu sing bot. sore-sore pada bulan. Wes pun perahu layar mawon lah nggih, perahu layar. Monggo. Ora layar nggih monggo. Cok. Nggih, Perahu sing layar mawon sing rame. meriah monggo musike yuk. Kancane sisih gembira. Sing prayune segara. Aku numpak perahu layar. Ing dina Minggu ke pariwisata. Alam praune wasaya. Yogyakarta Tanyu Pinang. Ora jemu-jemu karo mesem guyu. Ngilangake rasa lungkalasu. Adik Jawa Mas jumpa wis sore. Video apa katon gawe awe. Prayogane becik bali wae. Dene sesuk-esuk kita nyambut gawe. Tepuk tangan Bapak Ibu. Nah, Sampun ki Pak Gareng. Romo dalang kepareng matur nuwun. sampun injih sembah nuwun berkahipun. Matur nuwun Bu Tari. Bu Tari, Bu Ana nggih. Kumen telengi nang aku wae. Matur nuwun Bu. Dipentelengi ora rumangsa. Ya Saya salamat kabeh. tanggap. Nggih. Ngapunten kula ngapunten. Oh nggih. Nggih. Mbak Untari ya tadi Mbak Untari. Oh nggih. Nggih. Wah, Tadi. nggih. Napa perlu kula? Napa perlu ketuntun? Pengen luru wis ana yang ini aku. Elek tangane lho. Wit mau kok mak mek. Tangane kata apa tak lebono kulkas.
wonten awuh ingkang kula tampi ingkang maos kedah Mas Gareng. Nggih, Pak. Nek meca mboten wani wong iki amanah lho monggo. Oh, nggih. Ah, gandeng wis diparingi mandat tak waca iki. Dimaca lek. Dipun waos Kang Gareng saking karyawan ya. Karyawan. Karyawan kios daging Timur Pasar Besar Ngawi. Amplop. Oh, nggih. Ya. Mang Yuto lek. Lho lah iya. Iki mau cair lho. Bu Tari kok bablas wae piye iki? Iki wis cair kok buta. Monggo ora mbok elingke. Sik kowe aja ngisi-ngisini aku. Ngapa tak eling? Piye mau enek ora ngono apa-apa. Lah terus Aku sing gak penak aku. lha karepmu. Tenan tak jalukno. Nggih niki enten paringan Pak saking kios daging. Nggih. Wilujeng dalu Bapak Bupati saha Wakil Bupati. Wilujeng dalu Pak Haji Anom Suroto saha Pak Gareng CS lan sedaya pamirsa sedaya ingkang wonten alun-alun Ngawi. Nggih. Nggih. Pak Haji nyaman. Apa? Pak Haji nyaman Nyuwun gending. nyuwun gending prau layar. Lah niki mau. Pak Nyaman iki jerakan bakso iki. Lho, weruh kowe. Aku tau utang rono. Kagem sedaya ingkang wonten Ngawi. Khususipun kagem Gusipul. Matur nuwun Pak Haji Anom nika mugi-mugi taun ngajeng kula saged nanggap panjenengan. Amin amin. Alhamdulillah. Nggih, nyo kowe pilih amplop apa sing iki? Iya. Ki amplop genah duit. Iki rung karuan yen rokok. Oh batako barang napa ngerti? Ya nek rokok dudut bareng nek bataku sampul. Lagi nek misalnya rokok kan ya lumayan kena ngopong-ngopong congor lek. Apa? Kena ngopong-ngopong congor. Congormu dhewe. Ayo bener cok. Niki wau prau layar pundutanipun Rama. Nggih. Prau layar mau lah sampun katur. Enggak niki nggih disiar dialisan. Oh nggih. Bos. Sesek iki maca genah ora. Sesek to. Maca adoh men lho. Nek cedhok ora ketok lho goblok. Acara ini disiarkan langsung melalui radio Suara Ngawi Ya. FM 90,3 MHz. Dengan demikian setelah tugas kami membawakan acara malam ini. Durung. Separah. Niki wau pundutanipun layar sampun, Pak. Nggih dipun dipun Gantos. tak gantos dados tunggal menika. Nggih Pak Haji nyaman nika kepeksa dipun gantos mergi wau prau layar sampun. Wilujeng dalu bocange wilujeng dalu. Kalau nyuwun nyidam sari ingkang nembang Mas Gareng, ingkang bawa Mas Gareng, ingkang joget Mas Gareng. Wah, Wah lek. bawa nembang sak jogete sampean. Lho Ilang, Le. sik ki jalukan lagu napa nyiksa kula? Pundutan aku mau. Pundutan lho lek. Tenan. Salam katur Mas Aslan Bapak BRI Cabang Ngawi. Katur Bapak Supriyanto Dokter Hewan Gempol Karangjati. Ugi katur Bapak Sutrisno wilujeng midhangetaken Pak Guru Suprayitno Pingkuk Benda Magetan wilujeng midhangetaken. Iki sing ngersake Pak Guru Suprayitno. Pingkuk Gah. Jaluk tok. Kowe ketok menora ikhlas. Nek wis dikersakne bawa kowe Ah, nembang Nembang kowe. ya lek gareng joget ya Joget lek kowe gareng. nek mati sing ngedusi iki aku tulan. ora sudi. Komplit. Yer tak tandangane. Ora usah watuk nek mateng nak diteri. Karep iki apa? Rumangsamu aku jago paten kowe. Jaluk mangan kok dadak kon watuk. Biasane rumah teng. Cakepe topan lho. Wah suarane lek apik lek tenan. Lek. Sederek-sederek menika Mas Bagio badhe ngaturaken tembang kelangenanipun menika Iya. termasuk tembang yang terakhir kalinya. Mudah-mudahan Maksudnya piye? Kok terakhir kali engko Mati lali. apa piye? Enggak engko liyane sampean terus mari ngono meneng. Wong tembung ngono itu kesang karo mati. Usung malah modongane mati pastinya panjang umur to, Pak. Kan lho. Datungane panjang umur kabeh kiamat mati karek kowe urip dhewe riwari. Kaya kethek.
Iya. Dawa ngayu pepujaning ati. Baru malam ini Gus Ipul mireng bawani Mas Garing. Wow, asli iki, Pak. Ternyata ya enak. Oh, saestu. Saestu jos Gus Ipul kampiyen. Mulai kali swantenipun Bayu nggih, hampir mirip lah, Pak. Iki padahal pilek iki. Nggih, niki pilek, yen boten pilek malah blas boten muni. Wah, niki Kok percaya le, aswarane jenengan niku saya sanget lho, Le. nggih, Aswarane jenengan menika, Le. swara kok aswara. Iki Kuwi mau. wedok mengamu landhep nguli gunting. Kowe iki yo nrimo namung aswara timbang kirik swara. Ayo. Malah cilik kaya ngene wong nandhang asmara. Jan ketok lara awakmu Le. Gandeng Gareng suarane apik bakal ditambah roh titik karo Gus Ipul. Ning Gareng tok. Lah, mengke nyambut gawe karo sinten? Kalau nggawa cek-cek cidak. Teng prapatan ngoten. Apa mung awakku dhewe. Ngapa to, Le? Apa wis ra kuat tenan apa piye? Ora ngono aku ki nangis ora perkara tembange. Lah piye? Perkara nganti yamene kok urung ana saweran blas. Ayo, usul. Kuwi wis enek lho. Ora, aku tak rungokne mau sore jare awakmu rada greges. Lah iya nek awake Nah. greges ngombe jamu ngono lho, Le. Apa? Le. Ngombe jamu plikitake lho, Le. Hah? Ngombe jamu plikitake lho. Sik omonganmu sing cetha, Nduk. Kae Jamune lho, apa? Sing iklan-iklan ning TV kae lho plikitake lho. Pil kita kok. Masa Pil pil kita kok. Sing bener kowe beli kita iki bener. Karena Oh, iya, Kak. eh sing bener iki jamu plikitaku. sing kuwi. bener beli kita, aku kan juga punya. Ora ngombe jamu ra paten. Aku tak rungokne kowe greges. Heeh. Ya ngono wae anu nek pancen arep mati ora sambut empet. Wong mati ra bendino kok bingung. Kok iso mati bendino. Ngawur. Ora caturan. Do dewa Jawa Tegung welas sono mring amami. Saking. Ora, Le, lambemu kok iso judir-judir ngono iki piye, Le? Ya ki akibat durung itu saweran yo ngene. Kok juweh lek karo ngrungokke kok. Reng, Nun, gagas sawernya tak paringi saweran. iki lho. Lah, Iki pimpinan iki ngene Iya, iki. iya. Ya. Nah, Nggih. Sik aku takon sapi nek meni apa? Ya Mo. wis. piye, Le? Kek kok moh. Piye, Le? Sawerane piye? Ora sida pimpinanku. Ora sida ngekeki. Ah, ya sabar. Tekan iki. Mo. Upama sira nakoda tanpa prau sat sarah ing Jaladri. Le. Niki sing bener sat sarah ing Jaladri. Iki Monggo. nyidam sarias Irama siji dijogeti ditembangi dhewe. Nek lulus nyoh aku ora awal 200 sing maringi aku ya lali kok. Wayange mau yo. Nek mboten ngangge sapi le, Pak. Ora. Nyoh. Nggih kula lakoni gaweane sik, Pak. Ono dilakoni sik. Upama sliramu sekar welas
ngukur kepinterane Gareng. Nek Gareng nak bawa nembang joget. Heeh. Lho, aku iki lho nembang joget nyanyi karo mangan iso. Tenane. Ayo. Lah nyanyine ndi? Karo mangan kok genah. Wah, kowe iki nyadeti 200. Lek. Niku sing maringi saking anu Pak Haji Dasiwiono. Oke, Pak Haji Dasyono. Lek, Apa? kowe nek misale duit karo kathok milih ndi, Lek? Sik tembungmu piye? Iki duit Duit karo kathok milih ndi? milih duit. Milih duit, kathokmu gorene. Ora apa-apa, nganggo tas kresek to. Lah ketok ya. Carane ora ngono. Apa? Numpak sepeda motor. Terus? Ora katokan to. Heeh. Golek sepeda lanang. Terus? Tangkine dibuka murep ngono ora ketok. Dadi Kok sik iki Reng nganggo lakono. ora Lakono kuwi lakono. lak nganggo ora kathok. Ora mentas ora pangling. Lho kok ora dadi mekro. Lah kok tekan gone lah dijabut ora iso. Lho iso cuma terus Aku malah mekrok nyumpel ngono kok. Ngono. Wah, Nyidam Sari pun dipun lampahi niki wae Rama. Ning gandeng 200 isih tambah siji. modal 200 kok. 200 lho, Lek iki mau lagi 200. Mau satu. iki dikersake dandang gula pepeling. Kudu Mas Gareng. Iki Hei, tak was kene ya. nggih. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Lu sing dalu nyuwun gending pepeling. Gending menika kagem Gus Ipul, mugi-mugi saged kasembatan ingkang ginayuh Jatim 1. Amin. Dipun berkahi Allah Subhanahu wa taala. Amin. Saking kula Bapak Haji Dasiwiono Magetan. Dandang kula dipun bawakaken Mas Gareng. Niki kula melih. Nggih, pepeling. Cangkeme topan nggih napa? 200 kok. Sampean 200 kok, Pak. Ya 200 becak pirang dina kowe goblok. Wong 200 aku becak. Kok ngongso men lho. Ya wis, selami. Gak. Terus ayo. Nek 200 tak nggo apa to reng. Mbak Nom. Dalem. Kapan-kapan duet Mbak Eka kali Gareng saged Nur. Saged duet. Oh, saged. Oh, saged. Di bar menika mangke anu. Duet Mas Gareng kali Mbak Eka Rondo Kempling. Rondo kempling. Iya. iya lho, tambah 200 kas. Sing gawe Gus Ipul lho. Sing nyuwun Gus Ipul lho. Genah iki. Gus Ipul kok pirsa yen seliraku iki rondo ya. Berarti Gus Ipul ngerti nek awakmu glagas ngono lho. Betul. Wasitodi saking Prawinasis. Bar itu 200 rada suda pileke. Nggih. Nggih kula sehat-sehat nggih, Pak. Tak dungano munggah nang motone picek. Aja. Ngawur mucak. Kok iso malah dongane ning moto iki lho. Kowe iki serik ning ora ketara kowe. Aja duwe sifat drengki ngono ta. Ayo iki lho, wis lakonono kene. Lakonono iki lho. 200 sing nggo apa? Lah jalukmu pira? Tambahno 50. Ngeling ana wong urip ing donya bebasan mung mampir ngombe. Ya pinter kok ora ngarang lagu Gareng bawane. Lan pripun Pak ingkang leres? Ya bener. Piye? Hebat tenan. Bener 200 sing nggo. Kowe kok nyepeleke dhuwit 200 to kowe? Ora nyepelek, nek diukur karo kemampuan. Lah upama kuwi kekurangan. Sembarang ana barometer itu. Barometer piye? Meneng wae tapi meneng ngono wong ngene percaya. Yo ora ngono kuwi kancaku mbok sing menghargai karya orang lain ngono lho. 200 kok. Jalukmu pira? 250. Acek 50 kowe kok muring. Sol sapa meneh? Aku ora ngomong karo Romo. Iya. Salat kang limang wa
boten apai. Nek ora paes lho ya ayu. Barang paes mecap-mecap malah koyo sapi kowe. Pak. Kowe timbangane cangkemmu muni wae nyok 100 sedhing. Ah, wak sumpah mo. Mbok seselno sak ya wis tak jarno ae. Tenan? Ya tak jarno tak go mulih. Ora sida jebul kowe gelo 200 ra gelem kok 100 go mulih. Kaya gamis kowe. Iku cagak agama pakarti kang luhur. Ngedoken tumindak mungkar. Ketok. Beda jurusane beda. Sing ketoke apane? Ngedoken tumindak mungkar. Yakti urip mangya tentrem lahir batin. Bejo. Bejo donya akhirat. Bawa lulus pepiling. Monggo menika anu Sinten? Ibu bareng ngono bagian campursari kula suwun jumeneng mriki. Kene. Ya, Pepiling kur. nggih sing rumangsa elek, nggih. Ora wong saelek. Kowe elek kowe. Wis sia-sia. Karek kowe elek lho. Sik. Monggo Pak, ayo gembane wektu nganti. Weh iki. Perkara dhuwit 200 ora sepiro ning bar kowe muni wong elek minggir tersinggung. Aja tersinggung kuwi yang pancen elek Dan kowe. pilah lho, iki sing ayu-ayu ngadeg sing elek minggir. Lah iya tersinggung aku. Kesinggung napa? Aku wis minggir apa gak ngomong minggir. Ndi? Wah, lah iki kaya ngene iki lho. Wah, iki dipangan esuk sore tukul iki. Bareng doli tutup kok iso wong ayu. Sedoli tutup. Oh, depan edan ngene. Sedoli tutup. Monggo, Cah. Nggih.
Terima kasih Matur nuwun. anak-anak PAUD. Kok anak PAUD? Anak paut. Anak terpaut.